Anupaya kanggo melani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama sebab kita enggal padha anupaya yen ora kersa ngejaban agama jobane manungsa iku bakal tumika angenipun ora ngerti yen bakal tumika Tuhan Allah minta ampun kali ini Tuhan Allah minta ampun kali ini bersama-sama saudara kami astagfirullahaladzim ya Allah nuwun ngapura atara wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasepo kita hormati miyos Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang mungkasan Titi permata dan cahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari kita bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga bisa masuk surga. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fil milahi sholatan daimatan bidawami mulakilahi doelingo wong urip iku sedelo aja wegah aja susah padha poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya
ngisor kayu semboja omahku tanpa bantal tanpa kloso bakal manggone neraka suwarga kang tumpang sanga pitukone munggah swarga kudu sabar lan netepi dawuhe kang mulya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milati sholatan daimatan ditami molakilahi susah padha poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya
bocah kula mugi Allah paring iman salebare sekarat lan terus mati nuli pendem neng aku kurang den takoni anipun kang takon mukar lan nakir lamun wong oleh eman ning kacikir lamun wong bisa jawab kang sempurna muga nuli amal bagus iku teka lan baguse ngungkuli para piyai kuburane dina-dina den kebuti kuburane maneh ana jendelane bisa padang kesorotan suwargane dan takoni megap-megap ben takone malaikat getap-getap Yo mas yo nalo sapa bisa amatreake dan kelingan ora tekel nundung dan kelingan kebeciane rimes ya mas ngopei klopo ora iso nyandai jone nongas nangis yondo nangis sapa ora mesti dadi bojone irang-irang yo mas montore kanjeng korene ta sopirane yen kowe seneng aja dipandang golek ana ngendi omahe
digawe sawah kek kepiye oleh banyoni turung digawe susah kek kepiye oleh nglakoni Go mas, dilonge mas pun dalu ya mas. Monggo mas dilonge mas, pun dalu mas. Monggo sak pencaan langsung mlebet mas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fil milai sholatan kaimatan ditawami molakilahi Tombo ati iku ana 5 perkara kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu ateng ingkang luwih kaping 5 zikir wengi ingkang suwe salah sawiji sapa bisa anglakoni insa Allah Gusti Pangeran ngijabahi ini negeri namanya ajaib kalau agami nama Islami agami Islam supaya terang asal dawuhe dari Pangeran yo pro kanca ngaruhono rukune Islam yo iku 5 sahadat loro rukun kesiji bisa sira kelawan ngaji pindho ning lakoni salat ping 3 bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa yo
Wis bengi lho Gilang dik si patu gilang, gilang si rama-rama. Mari pulang dek, marilah pulang dek, marilah pulang bersama-sama. Mari pulang dek, marilah pulang dek, marilah pulang bersama-sama. Matur nuwun. Sampun paripurna kula pareng parisuma dumateng sedaya pamirsa pilih lepat nyuwun pangasama sun